Alhamdulillah. Urip wae lho. Pokoke sak ono rokok sak wis beh. Serasane dunya iki wis. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas. Iya Pak. Warasan Pak. Alhamdulillah. Mas, Mas. Iya. Mas, aku di nanti aku sabar nih sampeyan lho. Mama tujuh saya ini malah aku panggil. Lah, saya ini lho Mas. Aku bilang ini mama kerja itu lho. Gue ijazah TK. Jadi aku gak diterima di persyaratan ini. Udah SMA. Terus ini salah aku toh. Oh, seru. Syaratnya jasa SMA, nah jasa TK berarti mlebu lamar iki yo. Kedemu lagi itu kan ini. Iya yo. Wah, yo. Saya kan kerja opo? Masih mau serokokan sastoran wis aja urip. Iya, wis dinikmati wae. Pokoke sak anggere wis satu batang lho. Gak karo mumet Mas. Bagi duit Iya bali. lampu sama tapi sendiri. Lah nopo mesti. Yo maksudnya kan yo menolak duit. Aduh, boleh aku ini iki sambat kok. Duh, kesempatan ngopo? Teman. Biasa wis mung wong ora iso ngempet kahanan mau. Sampai itu. Tapi iya ini susah kok kerasan budaya. Yo, lu pakai rolas tahun wae kok judo. Ngomong mereka 14 tahun deh. Iya lah, Mas. Iya bisa gagak. Nah, ya udah. Kurang masuk. Oh, somplong. Apa nek? Ompet. Tiba sing berarti yo. Iya, tiba saya tamu iki kan kopi, Pak, kopi to opo ngono. Jadi kita gelem lah. Amen. Nah, sawangannya aduh aku tuh sih. Iki sing teko sih bapak to rene nabe. Supaya banyu gak sawangane rek kok. Kalau tak durani kowe kok Terkait apa tulisannya? kopi goreng-gorengan panse tamu ki yo rezeki kok. Lanane mau ngiki maksud piye men. Sampe Yo wis iki nang jajan-jajan iki lho. ini jajan-jajan di sana sih tangganu ya wis. Aku ora bemu jajan tak dipantik kok. Wis Mas. Ini lho Mas, masuk gua sampe yang depan mriki. Aku iki piye nek utang. Aku rumono Mas. Kok suruh ono iki dadi ku saiki kok. Sing Mas sabar ngeten pedes kepala sik yo. Moduse sapa? Si bapak. Sing bapak lho. Lah sopo Mas? Ora duwe kok. Nah, tanah-tanah ngarep mandel ora apa-apa le. Ngarep mandel. Bojone Mas, alasan ngumpul kok. Ora apa-apa le kok. Kita sih Mas. Apa irane duwe aku. Sampai gak sakit aku. Podo lho. Kas dulu, belum kabeh sampai. Lah kan lho lho. Waduh iya. Dari wong larang istri mau ngetok wae. Ceritanya ada nasib di Mas Iya, yo. cah podo wae. Wong larang wis ora seneng iki. Lah sini tanggung jawab to ngene iki. Andani. Tapi di kapan aku rapi Mas tadi duduk. Jadi ya lagi. Sampai iki piye. Oh iso lho. Ya wis ya Mas. Mau sampe yo rapi itu. Lah iya. Ayo masuk dulu. Terus sampai iki. Mana kok pakai jadi terus kok penak tenan. Iya. Yo ngene wae. Saya tinggal bagaimana sertifikat bapak untuk dikadeno. Ngomong itu titik telure kan lho. Iya. Terus langsung Coba Mas. Wedhus kok. Iku sama no ketonggoku. Aku udah dijupuk ning udah sik le aku bukan sik aku. Ayo dongo sik kok. Mas. Sampai ngakoni
ngene kok. Kamu kabeh ae ndak aku inti dungo sik kadang kok. Yes. Ayo pimpin. Bisa Ngomong. tak kabarane sik kok.